Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi wa mawalah. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Al-ayah. Hadaratal a'izza, para alim, guru ngaji, mbah kaum, para sesepuh bini sepuh, khususipun Bapak Agus, Bapak Haji Agus, Bapak Haji Hani, sedaya para sesepuh ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun, sahibul hajat Bapak Jumirin Nawastu nggih Pak, nggih. Sahibul bait niki Bapak Haji Marsudi. Nah, niki wonten kalih niki wonten sahibul hajat kalih wonten sahibul bait. Ingkang kawula mulyakaken para hadirin hadirat wonten ing acara tasyakuran nikah Mas Habbi Ananta Adi ingkang dipun dhaupaken kalih Mbak Badra Kumala. Nggih, mangke kula panggil Mas Habbi kalih Mbak Badra nggih. Nggih. Alhamdulillah dalu punika kula panjenengan sami saged sareng-sareng ijabatud dakwah nggih. Tiyang dundang syukuran manten niku hukume wajib rawuh. Kejaba wonten alangan. Dadi nek mboten wonten alangan niku nek mboten rawuh dosa sebab wajib. Mila niki abota kaya ngapa kula mangkat iki Pak Marsudi. Lah nggih wong dundang manten ini, dundang syukuran manten iki wajib rawuh niku. Nah. Tiyang ingkang walimah niku sunnah muakkad dipun ibaraken. Dados kados ngenten niki Pak Haji Jumirin niku naminipun walimah. Mbuh walimahe kados napa mawon. Niku nek teng hadise Kanjeng Nabi, aulim walau bisatin, anakno walimah senajan nyembelih wedhus siji. Terus nek nyembelih wedhus siji tiyang Arab niku kinten-kinten nekake wong 5, ngoten. Dadi nek jenengan niku badhe walimah kok ora kuat nggih nekake wong 5. Niki 5 ping pinten Pak Haji? Pak Jumirin. Nggih, wis tekake wong 5 mboten napa-napa. Diumumke ngoten niku. Nggih. Lah menawi tiyang nikah kok mboten diumumke niku nek cara fikihe diarani nikah siri. Dadi nikah siri cara fikih niku wong nikah mboten diibar-ibarke, mboten diumum-umumke tenggen tangga teparo, tenggen sedulur. Niku naminipun nikah siri. Ananging cara teng Indonesia nikah siri niku benten. Nikah siri cara Indonesia niku nikah sing mboten dicatetke teng KUA. Niku nek cara teng Indonesia. Nek cara teng fikih nikah siri niku nikah ingkang mboten dipun wonteni walimah utawi nikah ingkang tiang-tiang sing rawuh niku disumpah ora kena cerita karo wong liya. Mila teng pernikahan niku nek cara Kanjeng Nabi riyen ken ngeramek-ngeramekke Pak. Nggih. Niki kudune wonten hadrane napa-napa ngoten. Dadi sing rame niku nikah niku kan sing rame-rame nggih wonten selawatan, wonten napane ngoten niku senajan jarang nggih. Wonten niku malah sing kathah wonten dangdutane nek sakniki niki. Nggih orjen tunggale niku kudune malah selawatan gitu pernikahan niku nggih. Bapak ingkang kawula mulyakaken, nikah niki nggih khususe kagem Mas Habbi kalih Mbak Badra nggih. Nek sing sepuh-sepuh niki nggih ngrungokke alhamdulillah mboten ya ora apa-apa.
Lah nggih to nggih. Setingkat Pak Haji Hani, Pak Haji Dhofir niki pun duwe putu gitu. Pun terbukti gitu cara pernikahan niku pun terbukti. Nek Mas Habi kali Mbak Badra niki sedang mulai. Nggih. Nikah niku Mas Habi niku ngibadah sing paling penak. Nggih, liyane ngibadah niku rekoso kok. Cobi niki ajeng Ramadan rekoso mboten? Rekoso. Ora oleh mangan esuk tekan sonten, gitu. Rekoso. Salat rekaos. Esuk-esuk mangsane turu penak, tangi, gitu. Rekaos. Ananging Islam niki dari awal pun menggariskan tiang niku ken nikah karena secara manusiawi orang itu harus nikah. Onten hadis riwayat sahabat Anas nggih. Suwijining dinten onten tiang tiga nggih. Nek teng hadis niku jaa thalathatu rahtin nggih. Onten tiang tiga sowan Kanjeng Nabi. Sowan Kanjeng Nabi mboten kepanggih Kanjeng Nabi, kepanggih garwa-garwane Kanjeng Nabi. Lajeng matur kalih garwane Kanjeng Nabi kados pundi ngibadahi Kanjeng Nabi. Saksampunipun matur diceritake Kanjeng Nabi niku nek salat dalu jam 12 tekan subuh. Nggih, mangke nek gadah napa mawon langsung disedekahke macem-macem niku. Saksampunipun mireng tiang tiga niki critane kados pundi ngibadahi Kanjeng Nabi, tiang tiga niki do pandeng-pandengan. Lah iya, Kanjeng Nabi niku sing dosane kabeh di ngapura, sing bakal teka mon pun di ngapura ngibadahi kaya niku. Terus priye awake dhewe? Akhire tiang tiga niki ngomong dhewe-dhewe. Sing nomor siji ngomong napa? Sing ngomong nomor setunggal niki ngendika, "Amma ana fa usallil laila abada." Nek ngono aku arek salat bengi, ra tau turu bengi. Dadi bengi niku ajeng salat terus ngoten niku. Sing nomor kalih ngendika, "Aku bakal poso terus." Nggih. Selawase ora tau buka. Sing nomor telu, "Aku arep ngibadah terus, ora arep nikah." Pas rampung ngoten niku Kanjeng Nabi rawuh ditakoni, "Kowe ki ngomong apa mau kowe?" ngoten. Bar ditangleti niku lajeng kalih Kanjeng Nabi salah. "Aku nabi ke wong sing paling takwa, wong sing paling wedi ning Gusti Allah. Aku salat bengi tapi ya turu, aku poso ya buka ya sahur, aku ya nikah." Mila lajeng teng hadis selanjutan niku dipun ngendikake, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nek ana wong kok ora seneng karo sunahe Kanjeng Nabi, ora termasuk golonganku. Mila tiyang niku ken nikah. Nggih, ken nikah. Niki wonten sing duda mboten niki? Duda mawon. Wonten sing duda mboten niku? Nikah buta niku. Nggih, nggih kan nikah. Buta tiyang niku kan nikah, butahe ngoten. Bab nikah niku fadilahe ageng sanget. Cara teng agama Islam wong nikah niku sak penak-penake ngibadah. Nggih. Paling gampil niki Mas Habibi nggih. Jenengan ajeng nekake rahmate Allah teng omahe jenengan. Gampang pripun? Mandeng garwa jenengan Mbak Badra niku dengan pandangan penuh kasih sayang. Jadi bapak-bapak kados Pak Hani niki ajeng nekake rahmat ing daleme Pak Hani gampang. Bu Hani diceluk rene Bu Jagong ngarep ku. Gitu. Terus dipandeng. Wah, sak jamon rahmate Gusti Allah ngesok ting dalem. Lho nggih kok mboten umum. Niki tenanan gitu. Cara hadise ngoten niku, gitu. Lho sare kok jenengan kok kalih cekelan asta, nggih. Niku nggugurke dosa. Mila jenengan senajan sepuh nggih kados Pak Dhofir barang niku nek sare nggih dicekeli garwane, Pak. Lho nggih, niku nggugurke dosa. Lho nggih niku. Mila teng Islam niku masyaallah kepenak nggih to. Ajeng sedekah mboten duwe duit niku nek dawuh hadis Kanjeng Nabi, "Wa fi bid'i ahadikum sedaqatan." Jenengan paring dalu-dalu tenggen garwane niku sedekah. Niki kan mboten sah kula soreh ki to, paring. Maksudnya paring napa kan mboten usah kula paringke. Lah pun ngertos to, Mas. Oh. Nggih, niku pun sedekah. Dadi ajeng sedekah kok ora duwe celuk bojone, tak sedekahi Dik. Ngoten, mon gampil. Niku sedekah niku pun kathah. Mila
Tiyang kok pun nikah niku masyaallah niku nggih to nek kaya wingi Mas Habibi niki Mas Habi niku nek salat niku ganjarane siji, begitu nikah ganjarane dados 70. Dadi bentene salate wong pun nikah karo wong bujangan niku nek pun nikah ganjarane tikel 70, nek urung nikah ganjarane namung siji. Lho. Nikah gitu. Dadi jamaah pisan nek pun nikah niku ditikelke 70. Nek jamaah tasih bujangan, tasih gadis namung oleh ganjaran siji. Senajan mangke ganjarane jamaah niku tikel 17 niku. Mila teng hadise Kanjeng Nabi niku nek wonten wong pun nikah niku didhawuhke man tazawwaja faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fin nisfil baqi. Nek wonten wong nikah niku padha wae Gusti Allah niku pun paring anugerah napa nyempurnake 50% dari agamanya. Tinggal menyempurnakan 50% lagi dengan istrinya niku. Mila niki pernikahan niku menjadi jalan orang niku bisa dicepatkan pahalanya, bahkan pernikahan itu bisa menjadi sarana orang diangkat menjadi waliullah utawi kekasih Gusti Allah. Neng makin jenengan kuat napa mboten nek dadi waliullah lewat jalur pernikahan. Mila tiang dadi wali kan jalure kathah, salah setunggale wonten dadi wali jalur pernikahan. Mila wonten ing Al-Qur'an Gusti Allah dawuh napa? Wa ankihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Wa angkihu padha nikah kok nggih, padha nikahno sira kabeh sinten sing dinikahke niku ayyama. Wa angkihul ayyama. Ayyama niku dari kata ayyima. Napa maknane ayyima? Niku wong-wong sing tasih dhewean. Cara teng kitab tafsire sinten sing jeh dhewean niku? Siji gadis, loro rondo, telu perjaka, papat duduk. Mila tugase Pak RT, tugase Pak Imam masjid niku, nek wonten wong kok rondo, duda, gadis, perjaka, niku goleke calon. Nur niku ganjarane gedhe, nggih Pak Agus nggih. Oke. Ganjaran nikahke ngubungke pernikahan niku termasuk oleh ganjaran gedhe. Mila kok ting RT pinten Pak Marsudi dados ketua RT to niki didata sapa sing rondo sapa sing duda ngoten ditemokke rondo karo duda ngoten ditemokke sing gadis karo sing perjaka ngoten niku sebab wow nikah niku masyaallah ganjarane gedhe bahkan nek teng ayat ini kan dipun lanjutaken napa wa angkihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum. Nek panjenengan gadah tiyang sing rewangi ting dalem jenengan, cara gampile nggih pembantu wonten niku. Wassolihina min ibadikum wa imaikum. Nek duwe pembantu lanang napa wadon, kados Pak Mul duwe karyawan wonten niku. Niku nggih nek pun layak, pun siap kudu golekke. Nggih. Nggih Pak Mul nggih. Nggih anu ngundang kula. Niku wassalihina min ibadikum wa imaikum. Sebab napa? Niki janjine Gusti Allah, iyakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Nek ana wong fakir jalaran nikah niku lantaran niku niku wong niku bakal dadi sugih. Mila mangke nek ada jalan-jalan pintu rizki yang menjadikan orang kaya niku salah setunggal dalan ben dadi wong sugih niku nikah. Nikah, bute kok ra duwe nikah. Ngoten. Mangke insyaallah dadi cukup dadi sugih. Kula badhe pesen nggih kageng Mas Habi niki supaya pernikahan niku iyaku nufuqara niku nikahe berkah, nikahe dadi tambah sugih niki. Niki jenengan pun syukur bapak jenengan nikahke. Niki nek cara Pak Jumirin berarti niki tugas terakhir, Pak. Ngoten nggih to, tugas terakhir saking Pak Jumirin. Tugase wong tua terakhir niku ayyuzawwijahu idza adraka. Nek pun putrane mangsane nikah dipun nikahke. Kok urung leh jodoh golekke jodoh. Saniki jenengan pun oleh
judu. Nah, ketemu judu niku takdire Gusti Allah. Niku jenengan ketemu Mbak Badra niku takdire Gusti Allah. Ananging mangkih rumah tangga jenengan berkah napa mboten, maslahat napa mboten, seneng napa mboten, niku takdir mualak, tergantung jenengan berdua. Nek ketemu jodone niki Allah, sebab cara teng Qur'ane niku khalaqa. Khalaqa niku menungso ora oleh hak. Niku hak prerogatif Gusti Allah. Niku nek cara teng Quran kan wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Khalaqalakum niku kata khalaqa artosipun Mas Habi kepanggih Mbak Badra niku khalaqa sing nemokke Gusti Allah, sing nyocokke Gusti Allah. Mila tiyang niku nek mboten cocok mbok ajeng pacaran 5 tahun tetep ora dadi. Pedhot. Nah, gitu. Pun ajeng pirang-pirang tahun tetep pedhot. Mboten ketemu. Neng onten tiyang namung ketemu dilelah jamaah bareng kenalan, dilelah mulih gur takon langsung dadi. Nah. Mas Marsudi ini kok kepanggih tangga mriku pirang tahun ya. Jamaah. Kembali teng jamaah nggih. Nggih niki. Sing rada adoh niki Pak Agus niki to, wetane Uwin kok iso oleh krapyak wetan. Nggih. Lho nggih niki khalaqa Gusti Allah sing nemokaken. Ananging mangke wa ja'ala bainakum nek wonten ayat kok katane ja'ala niku artosipun ada proses manusia ikut. Wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, rumah tanggane penuh cinta napa mboten, penuh rahmah kasih sayang napa mboten niku tergantung mereka berdua. Mila mboten kenging terus nyalahke. Oh, iki kok rumah tanggaku rusak. Wis takdire Gusti Allah mboten. Niku usahane sing mboten tenanan. Gusti Allah niku bakal jawab penyuwun nggih kehendak ikhtiar kula panjenengan sami. Mila teng Quran niku ja'ala niku prosesnya tergantung kula panjenengan sami. Gusti Allah sing jawab, sing nganugrahi. Ning jenengan kula panjenengan sami kudu ikhtiar. Mila niki Mas Habi senajan wau kula terangke fadilah nikah niku penting, neng asal hukum nikah niku sunnah. Dadi misale ana wong ora nikah kuat ngempet ya ora dosa. Namung ora oleh keutamaan. Nggih, dadi kok wonten wong wis tekan 40 50 ditakon kok ora nikah, aku kuat ngempet. Oh nggih pun ra apa-apa. Nggih, ra apa-apa. Ora dosa, nggih. Ananging Mas Habi, begitu jenengan qabiltu nikah niku jenengan wajib sing waune asale hukum nikah niku sunnah, begitupun nikah kewajiban-kewajiban hak-hak dalam rumah tangga niku langsung berubah menjadi wajib. Jadi nikahnya sunnah, orang nikah rapopo. Neng begitu nikah menjaga keutuhan rumah tangga niku hukume wajib. Mila niki jenengan ra kena dolanan Mas Habi, niki nek jenengan nganti ora bahagia niku sing sedih mboten namung jenengan. Sing sedih nggih Pak Jumirin, sing sedih nggih Mara Sepuh jenengan. Napa malih kok pun duwe anak, sing sedih tambah putrane. Niku nek jenengan nganti ora bahagia niku sing sengsara wong pirang-pirang. Nek jenengan seneng, sing seneng nggih wong pirang-pirang. Jenengan kok sowan Pak Jumirin gandengan kalau Mbak Badra gitu. Wah, Pak Jumirin senenge pol. Nggih, mila jenengan nek teko ning wong sepuh niku mlebu omah niku gandengan ngoten. Gitu. Bengi pas wonten Pak Jumirin kok Pak Jumirin lewat kamare jenengan kikak-kikik karo bojone ngoten. Lho nggih to. Menunjukkan apa? Oh, berarti cocok ngoten. Gitu. Niki jenengan ta'arufe pinten dinten? Kok malah ini ta'arufe pinten dinten niki? 3 sasi. Oh, 3 bulan. Kuliah selesai. Oh, nggih. Mbak Badrani asli mana to niki? Semarang. Oh, Semarang. Nggih, jenengan Ungaran pikantuk asline mriki, tapi manggen teng Ungaran. Wonten mriki. Oh, manggene wonten mriki. Oh, nggih. Nah, nggih. Jadi niki wajib menjaga keutuhan rumah tangga. Nek masalah ting rumah tangga wonten masalah mesti wonten. Mboten mungkin rumah tangga niku lurus, gitu. Tiang hidup niku selalu diliputi masalah, selalu diliputi problem, kadang seneng, kadang susah, kadang sugih, kadang ora duwe.
Niku biasa. Tetapi sing paling penting pripun carane kula panjenengan sami mampu memanage rumah tangganya itu menjadi rumah tangga yang bahagia. Jadi ngadepi seneng yo siap, ngadepi susah nggih siap. Ngadepi sugih nggih siap, ngadepi pas ora duwe duit nggih siap. Ngoten niku sing penting. Nah, sing repot kan ora siap. Nggih, kan wonten tiyang niku siap kepenak ning ora siap rekoso. Nah, niki nek pun ngenten niki pun repot niku. Nah, mila niki wajib hukumnya Mas Habi kalih Mbak Badra niki menjaga keutuhan rumah tangga. Lah supados rumah tangga kula panjenengan sami niku berkah. Niku nek ting kitab-kitabe para ulama niku ting bab nikah niku sing selalu kula sampaikan pertama kali dalam bab pernikahan, jangan lupa menata niat. Sebab orang menikah salah niatnya niku berdampak kepada selanjutnya. Mila niki pondasi awal pernikahan niku tata niatnya. Kok pas mlaku salah baleni le nata niat. Teng hadise Kanjeng Nabi dawuh man tazawwaja li'izziha lam yazidhu wahu illa dzalla. Nek onten tiyang nikah kok tujuane niku gur golek nunut mulya, Gusti Allah mboten nambah mulya, malah tambah ino. Kula paringi contoh onten tiyang nikah. Dheweke wis aku tak nikahi anake Pak Lurah, ngoben disebut anake Pak Lurah. Tak nikahi anake Raden Tumenggung sinten. Sesuk aku ben melu oleh gelar Raden. Niku mboten ngenjing dheweke malah tambah mulya, mboten, tambah ino, tambah rendah derajatnya. Karena niatnya salah. Neng niki mboten berarti jenengan mboten ora oleh nikahke putra jenengan kalih putrane Tumenggung. Oleh, neng tujuane ampun niku tok. Lanjutanipun hadis, wa man tazawwaja limaliha lam yazidhu wahu illa faqra. Nek wonten wong nikah kok tujuane gur arek ngarep bondone mara sepuh, Mas. Niki mara sepuh jenengan sugih mboten? Mboten niki ya. Gur ngarep-arep ben meru oleh warisane ngoten niku. Jawabe Kanjeng Nabi napa? La yazidhu illa faqra. Gusti Allah mboten nambah sugih malah ndadekke fakir. Wa man tazawwaja li husniha, nek wonten wong nikah kok tujuane gur karena kepencut wajahe tok. Oh, awar rupane ayu, nek cara anu kutilang. Terus kutilang mboten bagus. Wah, kurus tinggi langsing gitu. Wah. Misale kok karena niku nyale kutilang ngoten niku. Napa? Lam yazidhu wahu illa dana ata. Gusti Allah mboten nambah mulya, malah dheweke tambah ino, tambah rekoso. Neng nek wonten wong nikah tujuane krana Gusti Allah iso njaga nggih ben syahwate niku iso tersalur dengan halal, iso njaga rumah tangga sing apik, tujuane gawe neruske umate Kanjeng Nabi Muhammad. Nggih, niku nek teng hadis sanes dipun ngendikake kalih Kanjeng Nabi, nggih, man tazawwaja lillah kafa wa waqa. Nek wonten wong nikah kok krana Gusti Allah, siji Gusti Allah sing nyukupi. Nomor kalih, wako Gusti Allah sing njaga. Mila jenengan mboten usah ngarep-arep bantuan saking mara sepuh, bantuan saking Pak Jumirin. Niki pun ra wajib lho jenengan. Ora usah ngarep-arep kula gaweke omah ngono. Mboten wajib. Tugas orang tua terakhir niku menikahkan. Nek pun menikahkan colke, Pak. Nggih, jenengan mabur dhewe. Nggih. Jadi misalnya Pak Jumirin kok orang gaweke omah, ora ninggali duit, ora ninggali mobil, ora dosa Pak jenengan pun sah sakniki. Ketoke Pak Jumirin seneng niki. Wah, ana sing beloni aku ngoten. Mboten niki memang cara kewajibane teng anak niku pantokane teng nikah. Rampung nek pun nikah niku. Pun rampung. Mila yakin mawon Mas Habib nggih, Mas Habi yakin sebab napa dengan jalur pernikahan niku jenengan badhe dicukupi Allah, dadekke cukup, dadekke sugih. Nggih to? Sing penting gelem ikhtiar. Nek cara wong Jawa niku nggih to, ubet. Ubet ngliwet obah mama. Oh, niku cara wong Jawa niku gampil. Buten jenengan dadi wong lanang sing sembodo Mas, esuk ya lunga. Niki jenengan ikhtiare napa? Kerjane napa?
Sementara niki. Swasta. Swasta napa? IT. Oh, IT. Oh, nggih. Budaya dados wong lanang niku kudu sembodo, Pak. Aja nganti wong lanang esuk-esuk terus turu. Ngoten ampun, Pak. Esuk-esuk nggih nek kala-kala nggih ra apa-apa. Jeh nganten anyar nggih ra apa-apa. Nek pun sepuh-sepuh niku ya aja. Ampun, budaya esuk kudu tangi. Nggih to? Wong pitik mon subuh pun kluruk gitu. Esuk kudu tangi. Mila nek wonten tiyang kok bar subuh turu niku ngalamat wong arek dadi fakir. Nggih. Nek teng Islam kan wonten turu niku sing ora kena, siji turu bar subuh, nggih. Turu bar subuh niku mariske fakir. Loro turu barasar niku mariske edan. Nggih, kentir gitu niku. Termasuk sing mboten leh turu bar maghrib kejaba ke peksa. Kula nate turu bar maghrib. Wangsul saking kampus dugi griya maghrib sirahe teng-teng jam 8 kudu pengajian. Ah kula ngombe obat turu kula bar maghriban niku. Ah niku jenengane kepeksa, Pak. Niku mboten marisi edan nek ngoten niku. Nggih to nggih. Lho nggih. Mila dadi wong lanang niku Mas, wau. Sing penting nek jenengan pun dinikahke rampung. Sakniki Mbak Badra dadi tanggung jawabe jenengan. Mboten usah khawatir, sebab Gusti Allah niku nek paring urip mesti paring rezeki. Mila tenenten wong bakal kaliren. Nek jenengan gantung Pak Mbah Jumirin gitu, Pak Jumirin gantung teng mriki, gantung teng Pak Marsudi, jenengan mboten mandiri-mandiri, nggih rezekine lewat wong liya terus. Mila jenengan mangke nganu ngobrol kali Mbak Badra. Ngoten, jenengan nek manggil napa? Yang napa? Napa Dik, napa Yang ngono. Nggih nek manggil ngoten ya. Anu, artosipun napa? Begitu nikah niku jenengan ngomong wis mulai detik iki wis dinikahke larek ngrepati wong tuwa, larek ngrepoti mara tuwa. Seneng urip dilakoni bareng. Dijanji bojone ngoten. Kudu wani. Lho nek jenengan kok wani janji bojone ngoten niku, mangke Gusti Allah gaweke dalan rezeki jenengan. Nek jenengan masih tergantung dengan orang tua, tergantung dengan mertua, mangke rezekine nggih lewat wong tua terus, lewat mara tua terus. Berani bikin jalur sendiri. Yakin. Kudu wani. Nggih, yakin. Tur wong tua nggih kudu tegel, Pak. Ngoten niku. Wonten wong tua niku ora tegelan masalahe. Niki sakjane ya ora apik, karena wong ora tegelan kalih putra niku ndadekke anak ora biasa mandiri. Pun yakin Gusti Allah paring rezeki, jenengan pun merestui, meridhoi mawon. Mila niki mangke ditata niate, mangke dalu rembugan kali Mbak Badra wau ngoten niku wis butahe detik iki wis rasah mikir, aku ora mikir oleh warisan saka sampean, bapake sampean. Sampean ya aja mikir warisan saka bapakku, kabeh dilakoni dhewe. Dikeki alhamdulillah, ora dikeki ya ora apa-apa. Gitu? Oh nek ora dikeki kebangetan ngoten. Ora dikeki kebangetan ngoten. Waduh niki. Nggih. Nggih, niki sing saestu harus dibangun. Lah, wau supados rumah tanggane niku jenengan pun nata kalih Mbak Badra niku sing penting niki. Aja nganti jenengan ora rukun. Sebab keluarga niku ajeng oleh rahmate Gusti Allah, disoki rezeki kalih Gusti Allah, diseki anugerah kalih Gusti Allah niku syaraté niku rukun. Tur ora ana sing khianat. Bute nek jenengan kok rukun kalih Mbak Badra rukun kalih jenengan, ora ana teng ati niku duwe sifat badhe mengkhianati. Niku yakin Gusti Allah mbarengi rumah tangga niku. Niku dawuhe Kanjeng Nabi, ana tsalitsu syarikaini malam yakhun ahaduhuma sahibahu. Aku dadi wong nomor telu, aku dadi zat nomor telu sing ngancani wong loro sing sekutonan sing kerja sama bareng. Dalam konteks ini nggih, dalam ini berarti hidup berumah tangga selagi salah satu dari orang itu tidak ada niat untuk berkhianat. Jadi nek rukun malaikat rahmati rawuh. Nek jenengan kepeksa neng-nengan maksimal 3 dinten. Tur neng-nengane kudu ting jero omah. Nggih, niku ngoten Mas. Kepeksa jenengan jengkel kali Mbak Badra neng-nengane maksimal 3 dina. Bar 3 dina jenengan sing takon sik. Ngoten, kok sing nesu Mbak Badra jenengan takon sik gitu. Nek pas nesu nengge mawon. Mila jenengan nek gadah garwa ben rukun niku gampang.
aja pernah nesu bareng. Nek nesu gentenan. Ngertos ta, Pak? Nek jenengan nesu diomongi, nek aku pas nesu kowe meneng bae, ngoten. Nek Mbak Badra nesu jenengan nggih meneng mawon. Mangke nek pun nesu terus jenengan kancing lawange turu ngoten. Nah, piyambake tilem, bar tilem gek ditemoni, ngoten. Kok turu terus, mangke jam 10 ditik-itik. Lho nggih. Niki kudu rukun. Nek rukun niku pun malaikat rahmat teka pun yakin. Anu, budaya rumah tangga kok rukun, niku pun yakin. Malaikat rahmat teka mesti dicukupi. Dadi nek wonten keluarga kok ora cukup-cukup, niku mungkin sering padu karo bojone. Nggih. Wau kan gampil nekake rahmat pandeng-pandengan kali bojone, ngoten. Kok ketoke uripe rekoso ya Bu, ayo pandeng-pandengan ngoten. Lah nggih to, lagi sekeca to nggih. Nggih. Mila niki rukun niki penting, nggih. Aja nganti ora rukun. Bab sakniki niki nek mboten ngati-ati niku wonten masalah sithik terus langsung ora rukun. Bali nang wong tuane, bali tenggen wong tuane. Kula niki jeh nom, niku nggih cok ditekani wong konsultasi ngoten niku Pak. Kula ya bingung, kula cah nom ya, kula kon ngandani wong tuwa-tuwa. Nggih, teng omah kula niku terkadang ditekani wong konsultasi, ribut karo bojone. Emange kula nggih mboten ribut, terkadang nggih ribut. Ning kan ra ono wong ngerti. Tur kula nggih pun ngerti, bojo kula nggih pun ngerti. Butahe kok ribut neng-nengan sedina sewengi paling suwe. Ngonten. Kok tetep jeh meneng mawon, gampil turu tak kekep esuke pun guyu. Lah nggih to nggih. Mosok ora ngerti kelemahane to Pak nggih. Pun garwa pirang-pirang tahun gitu. Napa malih kok kados Pak Hani, Pak Dhofir niku pun wah ngerti. Nggih, pun ngerti sekabehane niku. Nggih. Lah niki mila penting sanget nggih, khusus buat Mas Habi. Kudu rukun, kepeksa padu ana masalah kok nganti anu. Niki nek wonten masalah Mas Habi, aja nganti dindem. Nek wonten masalah esuk maksimal bengi dirampungi, nek wonten masalah bengi maksimal esuk dirampungi. Aja nganti masalah niku ditumpuk-tumpuk. Kula ningali sing do cerita-cerita tenggen kula masalah niku biasane niku sebab masalahnya ditumpuk. Wonten masalah ditumpuk nengge mawon, masalah ditumpuk nengge mawon, masalah ditumpuk nengge mawon, suwe-suwe jebol ra kuat. Niki bojo jenengan menengan apa cerewet? Lho mboten. Niku wonten kelebihane, wonten kelemahane. Nggih to? Bojo niku nek menengan mawon, niku nek wonten masalah nggih bahaya. Ditumpuk-tumpuk wonten niku mangke begitu sekali masalah niku besar, dheweke pun tidak bisa memaafkan sampean. Niku nek bojone menengan. Nek bojone cerewet, niku nggih paling sing nomor 1 nek karep oleh berkah rumah tanggane niku kudu rukun. Sing nomor kalih napa? Sing nomor kalih Mas Habi, rumah tangga niku prinsipnya bukan untuk saling membebani. Rumah tangga niku prinsipnya untuk saling bekerja sama, saling meringankan. Mila jangan pernah berpikiran Mas Habi akan membebani Mbak Badra akan membebani Mas Habi. Mila nek sing kudu ngati-ati niku wonten hadis Kanjeng Nabi niku ngenjing zaman akhir Kanjeng Nabi nate dawuh, kathah tiyang jaler niku do rusak. Kathah tiyang jaler niku mboten sae. Kenapa kok dadi rusak mboten sae? Sebab lekarep memenuhi keinginan istri yang terkadang keinginan istri niku di luar batas kemampuan suami. Mila niki aja nganti niate membebani, harus niate meringankan. Niku nek cara teng kitab fikih nggih Pak, niku sakjane tugas masak, tugas nyapu, tugas nyuci, tugas nyetrika, nggih, tugas blonjo niku sakjane tugas wong lanang, Pak. Wonten mboten tiyang mriki sing nglakoni niku? Lho niku sakjane tugase wong lanang cara teng kitab fikih. Nggih to? Sakjane tugase wong lanang. Nggih. Niku. Ananging kan nek teng Indonesia niku penak, sedaya niku direwangi bojo. Mila nek jenengan direwangi bojo, Mas, niku ora njo malah jenengan mentang-mentang. Jenengan ya kudu tepo selira. Kok ngerti bojone masak, terus kok lantene kok kotor jenengan nyaponi. Wonten. Ora
kon wae kan tugase wong wedok. Mboten niku asline tugase wong lanang. Mila saling meringankan, butai prinsipnya niku saling meringankan. Nek cara gampile niku nggih berat sama dipikul, ringan sama dijinjing, gitu. Penak dirasake bareng, rekoso disangga bareng. Niku sing paling penak kados ngoten niku. Niki mila kudu iso kerjasama, nek kerjasamane sae niku nggih mangke dadi sae sekabehane. Niku nek ngendikane Imam Ghazali, kun kal yadaini wala takun kal udzunaini. Dadi sira kaya tangan loro, aja kaya kuping loro. Tangan loro niku beda ning bisa kerja sama. Kuping loro niku padha cedhek ning jarang iso kerja sama. Ontene meri. Mila bojo jaler, bojo kakung kalih bojo setri niku beda, tetapi bukan untuk berbeda itu, tapi perbedaan itu untuk saling kerja sama, saling membantu. Ingkang nomor 3 catatan kula, niki mangke kula diperingatke Mas Marsudin nggih. Ingkang nomor 3, Mas Rene nek jagong ngenten niki lali nih, beda karo ngadeg nih. Nek ngadeg terkadang sikile keju Mas Rene. Nggih. Ingkang nomor 3 napa Mas Abi? Jenengan niku berusaha untuk menyenangkan keluarga. Wonten kitab Mukhtarul Ahadits niku dipun sebataken riwayat wonten wong niku iso oleh ganjaran esuk kaya wong jihad, bengi oleh ganjaran kaya wong haji. Niku sahabat nate matur, lha niku sinten Kanjeng Nabi kok wonten wong hebate kaya wonten niku. Niku dijawab teng kitab Mukhtarul Ahadits niku dawuhe Kanjeng Nabi yaiku wong sing iso ndadekke sak keluarga bojo lan putrane niku nalika dheweke metu saka omah niku do guyu do seneng, mlebu omah ya disambut kelawan guyu lan seneng. Dadi jenengan kok tindak saking dalem bojone guyu, bojone seneng, jenengan kondur disambut dengan guyu dan seneng niku oleh ganjaran kaya wong jihad kaya wong haji. Mila teng kitab Qurratul Uyun niku nate ditangletke. Pundi sing luwih utama, iktikaf teng masjid napa jagong karo bojone guyon. Niku nek teng hadis teng kitab Qurratul Uyun niku disambut napa? Langkung sae jenengan niku jagong guyon karo bojone daripada iktikaf. Nah, nggih mangke nek poso beda malih nggih. Niki maksudnya nek biasa ngoten niki. Dadi Pak Agus niku mergo saking khusuke misalnya terus iktikaf teng Ar-Rahman barisak tekan subuh. Terus mangke buaton ditinggal. Niku nek ditangleti, utama pundi? Niku utama jagongan kalih buaton Pak Agus. Lha nggih. Nggih iktikaf sak perlune, sak cekape, tapi nggih tetep kudu jagongi bojo. Mila niki sing cok salah niku ngonten. Kuathah tiyang niku aja iso guyon karo wong liya, iso guyon karo kancane, iso guyon karo karyawane, ning ora iso guyon karo bojone karo anake. Niki sing salah. Niku hadise Kanjeng Nabi niku kana basaman, kana dhahakan. Niku nek teng kitab Mauidhah nika dipun ngendikake. Kanjeng Nabi niku nek kepanggih garwane, kepanggih putrane, niku basaman. Wah, murah senyum, dhahakan, nggih guyon barang. Mila mangke Mas Abi niku jenengan guyoni bojo niku ganjaran. Guyoni nggih kala-kala ditik-itik barang ngoten. Lho niku ganjaran tok, gitu. Nggih, niku ganjaran. Bute iso gawe guyon, ngobrol karo bojone, jagongan kalih bojone niku ganjaran. Mila sing repot iku niku karo wong liya iso jagongan sak jam karo bojone ra iso. Napa malih nyuwun ngapunten lho, sakniki niki terkadang dengan adanya HP, niku ngobrol karo bojo karo anak niku intensitasnya kurang. Wonten tiyang bojo karo bojo kumpul jagong, sing lanang karo sing wedok. Niku mboten ngobrol. Sing lanang ngobrol karo kancane teng pundi, bojone ngobrol karo tanggane teng pundi. Dadi sibuk namung karo HP-ne dhewe-dhewe. Wonten mboten, Pak? Wonten. Kata. Lho niku salah niku. Padahal ngobrol karo bojo niku ganjarane gedhe, nggih. Guyon karo bojo ganjarane gedhe, guyon karo anak ganjarane gedhe. Lho jenengan kok anake belajar, anake guyon jenengan tunggoni kalih dijak guyu, dijak napa. Wah niku sak jam mon ganjarane pun ageng sanget kok niku. Ning terkadang do mboten saged. Kalih putrane sok sibuk karo bojone sok sibuk. Mangke teng rondanan 3 jam ra krasa. Nggih to.
Ting rondo niku padahal gur ngobrol karo koncone. Nggih nek pas mangsane rondo mboten napa-napa, pas jadwale rondo mboten napa-napa. Kula riyen teng RT 5 malam Kamis nggih Pak Agus. Nggih, kula riyen malam Kamis nggih rondo ra ketung. Mangke nek Pak Tris niku bar mendhet yatra niku Pak Tris malah ngakon kula wangsul Pak Ihsan kondur mawon ngono. Oh nggih matur nuwun kula ngonten. Sebab terus do napa nika dolanan apa Pak? Sing cetak-cetek nika. Karambol anu Pak Ihsan kondur mawon. Oh nggih pun. Masalah ajeng dolanan ra penak nggih pun kula tak wangsul mawon. Kan kula pun sah terus kula nggih dikon gitu. Dikon kalih kepala ronda nggih manut kula. Lho nggih. Lho sing repot kan mboten dinten rondane saben bengi teng pos ronda malah ora kumpul karo bojo karo anak. Niki salah. Mboten gadah Pak. Tugasnya Pak Agus madoske. Tugasnya Pak Agus madoske nggih. Nek jenengan jahanyar Mas niku malah ora kerasan teng jaba karepe mulih terus. Mboten sing sepuh-sepuh niki lho maksude. Nggih, masalahnya pun mulai sepo nggih Pak nggih. Nggih. Lho mboten niku mboten kena gitu, mboten kenging kang kados ngoten niku. Mila niki nggih saestu harus dijaga. Rumah tangga niki dijogo saestu. Nggih, niki budaya berkah niku nek kados ngoten niku, gelem ngobrol, gelem ngomong, gelem cerita, iso guyu karo garwa, karo putra, niku pun ngibadah sing ageng. Mila wau Kanjeng Nabi pun dawuh niku, jenengan kok iktikaf kiambak ngasek pirang-pirang jam, bojone terkatung-katung malah dosa. Wonten hadis niku dipun criosaken, mboten gadah garwa niku ngantos lusuh sanget. Suwijining dinten sedulure rawuh teng daleme. Aneh, ndelok sedulure, garwane sedulure niki kok kondisinya lusuh. Langsung ditangloti, "Nang apa kok kowe lusuh banget?" Dijawab kalih garwane, "Lah pripun malih wong niku mboten butuh kula. Niku nek siang, nek enjing niku siam, nek dalu niku ngibadah full pil barisa tekan subuh." Bojone mboten nate di mek. Ngonten niku terus kalih niki sedulure niku kiambake dalu dikancani turu. Nek arek tangi kon turu, ajeng tangi ken tilem. Mangke nek sepertiga malam terakhir gek pikantuk tangi. Ngenjing kiambake ndamelke daharan, ken dahar sedulure kon dahar ning mboten kersa dahar. Niku ngomonge bojone, apa ngendikane sedulure, "Kowe ya kudu maem, aku ora gelem maem nek kowe ora maem." Akhire dahar. Akhire dalu niku dipeksa, "Kowe ya kudu turu karo bojomu." Ngoten. Wah, ngoten terus dilaporke Kanjeng Nabi benerke tiyang niki. Mila nek wonten wong ibadah kok ekstrim nganti lali bojo, lali anak, niku salah. Nek teng kerapek nggih tenenten no. Wonten napa saben esuk tekan sore poso bengine ibadah teng masjid ra tau mulih wonten. Nah nek niku kan mergo wedi kalih bojone. Nek niku benten malih nek mergo wedi karo bojone niku benten niku. Nggih, niki kedah dipun jaga saestu, nggih. Lah, niki pun jam pinten Mas? Anu Pak Agus jam pinten niki? 9:17. Niki dugi setengah sedasa ki mboten niki? Nggih, setengah sedasa nggih, tak tambahi 13 menit malih. Berarti nek 13 menit langsung terakhir mawon nggih. Nggih. Lah, kula lajengaken Mas, niki tambahan sekedhik. Dados njenengan gesang nek awal-awal ngeten niki mboten ketinggal Mas. Tapi mangke berlanjut niku mulai ketinggal kekurangane bojo. Mila Kanjeng Nabi niku pun paring hadis dadi wong lanang kudu sabar kekurangane bojo wadon. Wong wadon nggih kudu sabar kelawan kekurangane bojo jaler. Sebab mboten wonten menungso sempurna. Mas Habib itu enggak bisa perfect niku. Mila njenengan nek ajeng ngerteni kelemahane wong niku gampil kok sing paling ngerti bojone. Kula teng mriku ceramah hebat, niku sing paling ngerti bojo kula tekan ngomah klemprek turu. Lho nggih. Sing paling ngerti niku bojone. Pak Agus teng pundi-pundi mimpin mujahadah, ketemu Bu Atun klemprek ngoten nggih. Lho nggih niku. Lho nggih. Mila dawuhe Kanjeng Nabi niku, "Man sabara ala su'i zaujatihi nggih. Nek wonten tiyang kakung sabar kelawan kekurangan kekurangan bojo wadon, atahu wa mithla thawabi Ayub." Gusti Allah paring ganjaran kaya ganjarane Nabi Ayub. Nabi Ayub niku nabi gadah garwa
gadah putra sugih dicoba kalih Gusti Allah, putrane seda sedaya, bondone entek, penyakiten, nggih. Bar penyakiten niku mangkih terus kiyambake nggih dibuang dari perkampungannya, bojone njaluk cerai. Mangkih disembuhkan kalih Allah. Lah wong sing sabar kalih kekurangane bojo niku diganjar kados niki. Semonten ugi nek wonten tiyang setri sabar kalih kekurangane tiyang kakung. Man sabarat ala su'i zaujiha. Nek wonten tiyang setri sabar kalih kekurangane bojo kakung, atau hawa mithla sawabi Asiyah. Gusti Allah ganjar kaya ganjarane Sayyidah Asiyah. Asiyah niku sinten? Asiyah niku muslimah ingkang dadi bojone Firaun, ingkang mangkih ngangkat anak Nabi Musa. Ingkang mangkih terus dipejahi, nggih, kalih putrane, mergo dheweke mlebu Islam. Niki nek ana bojo wadon kok sabar kekurangane bojo kakung diganjar kaya ngoten niku. Mila jenengan niku tidak akan mendapatkan kesempurnaan, Mas. Niku memang nek sewulan iki sempurna Mas, sewulan rong wulan jek ketok sempurna perfect ngono. Nggih, bapak-bapak nggih ngoten. Mangke nek pun 3 wulan sak taun ngoten niku mbok kaos seporot pun ngono kebak keringet niku wis ora peduli. Oh nek jeh anyar wonten kondur langsung adus. Gitu jenengan jeh anyar wonten to. Jeh anyar pulang ke rumah mandi gitu. Wah, stop putih. Mangke 3 wulan, 4 wulan gitu. Wah, wis reget sarung bekas pun biasa mawon gitu. Ah niki mila kudu sabar kelawan kekurangane bojo. Niki wonten cerita, wonten tiyang niku diganjar kalih Gusti Allah diangkat dadi wali. Kenging napa kok diangkat dadi wali ngantos kewanting utan sing jenengane harimau niku nek dheweke pados kayu teng hutan niku sing gawake kayune harimau. Niku teng kitab kudu lijen diceritake ngoten niku. Sebabnya napa? Ternyata kiyambake duwe bojo cerewet. Dadi nate sedulure niku rawuh teng daleme ngoten niku anu sinten nggih niku namu. Kula kancane garwa jenengan. Wah, garwa kula niku gek teng anu hutan golek kayu, muga-muga dipangan macan ora mulih ngoten. Mati dongane ngoten. Dongane sing wedok kaya ngoten niku. Lah niku. Ah terus mangke terus dunek-unekke ra karo-karuan niku. Mila nek jenengan kok gadah bojo cerewet bapak-bapak bersyukur niku salah satu cara menjadi waliullah. Nek nggih rasah berharap bojone cerewet gitu. Nggih. Wonten tiyang niku diangkat kalih Gusti Allah dados wali wonten wali Yaman niku nggih. Diangkat kalih Gusti Allah dadi wali. Niku nek nyuwun napa mawon diijabahi. Ternyata napa sebabe? Niku sebabe bojone niku galake ra karu-karuan. Mila wonten bojo galak niku iso ndadekke lantaran nek bojone sabar iso dadi kekasih Gusti Allah. Nek bojone kok alus, bojone sae nggih jenengan dipun syukuri alhamdulillah. Niki mila niki kudu sabar kalih kekurangane bojo sebab yakin bojo niku mesti duwe kekurangan. Ingkang terakhir niki biasanya kula pesenke jenengan sing paling penting Mas Habi kalih Mas Mbak Badra niku oleh donga lan ridhone wong tuwa. Napa malih tasih gesang sedaya Mas. Niki nek bapak jenengan donga nangis ngridhoni jenengan niku mbok omah sawah pun jenengan iso tuku. Mila jenengan nek ajeng tumbas menapa mawon lapor. Mboten usah diparingi Pak, lapor to, tak dongake ngoten mawon. Nggih, lapor. Lho niku dongane wong tua niku tembus langit kok. Niku jelas niku, penting hadisnya jelas niku. Doaul walid li waladihi ka doain nabi li umatihi, dongane wong tua tinggen putrane niku kaya dene dongane nabi tinggen umate. Makbul, mustajab. Kok nganti wong tua ndongake putrane ngantos nangis, mrebes mili, tumus ting lebete ati, pun yakin diijabahi oleh Gusti Allah. Niku. Mila niki kudu oleh ridhone wong tua, kudu oleh dongane wong tua. Jenengan ajeng napa mawon nek sing sae-sae lapor karo wong tua. Pak, kula ajeng bangun omah lapor. Mboten ngono, Pak, kula ajeng bangun omah jenengan ajeng urun semen pinten truk mboten. Niku jenengane ya ora genah gitu. Mboten usah njaluk. Tur jenengan mboten wajib, Pak. Nggih, mboten wajib. Nggih, mbangunke omah ra wajib gitu. Lapor. Nek perlu dilaporin niku sing penting jaluki dongane. Niku dadi kok. Nek wong tuwa ndongake. Kula nikah kalih bojo kula niku pun kula pesen ngoten niku. Begitu nikah, Dik, budaya iki 00. 00 iku maksude ora kena ngarep-arep saka wong tuwa kula, ora kena ngarep-arep saking kula mboten ngarep-arep saking mertua kula.
Butuhe 00, kita mulai dari 0, kita tanggung berdua, kita berjalan berdua, ngonten. Akhirnya ketemu Pak Mul bangun ke omah. Lho niku sing nemokke Pak Mul niku nggih wonten-wonten mawon gitu. Pak Mul kok terus ngutangi tekan rampung. Nggih. Niku kira-kira nggih dongane ibu kula, muga-muga wong krapyak ngutangi ngoten. Nggih lho niku. Dadi nggih niku. Dadi nek oleh dongane wong tuwa niku masyaallah. Dadi kok wonten wong niki nek teng hadise Mas Habi, ketemu wong tuane sugeng, ketemu mertuane sugeng, nganti ora oleh lawange swarga niku termasuk anak sing buntung. Ora untung. Jenengan kepanggih Pak Jumirin sugeng, ibuke sugeng, mertuane tasih sugeng sedaya. Tasih sugeng sedaya. Kok nganti jenengan ora oleh lawange swarga niku diarani wong sing buntung. Dadi nek teng hadis Kanjeng Nabi niku rahima angfu man adraka walidayhi nggih, termasuk kumprung irunge wong sing ketemu bapak ibune kok nganti ora oleh lawange swarga. Teng hadis sanes Kanjeng Nabi dawuh, sing jenengane wong tuwa niku lawang tengahe swarga sing paling apik, paling dhuwur. Nek ana wong kok iso bekti nanggon wong tuwa, iso hormat nanggon wong tuwa, arek oleh lawang niku, nek wong iku ra iso hormat, ya dheweke berarti ninggalke lawang niku. Lawang swarga sing tengah paling apik niku lawange bekti tenggen wong tuwa. Mila jenengan aja pernah berpikir membebani wong tuwa, aja nganti njaluk tenggen wong tuwa sing wong tuwa niku ra kuat. Niki cara wau kan cara tugase Pak Jumirin pun finish to, pun tugase pun rampung. Wis ora kena dibebani malih. Dene diparingi alhamdulillah, ora ya ora apa-apa. Niki pun tugase jenengan dadi wong lanang wis kudu cara nganune kudu sing strong Mas, kudu sing kuat. Wis putu aku dadi wong lanang kudu sembodo. Wonten. Wis rasah ngarep wong tuwa, rasah ngarep mara tuwa. Sing penting ajeng napa mawon njaluk donga njaluk ridhone wong tuwa ben didongake teng Gusti Allah, mangke sing mbukake dalan niku Gusti Allah. Niku mila yakin mawon jenengan ajeng napa mawon lapor, ajeng napa mawon golek ridho, nggih. Kala-kala sowan, nggih. Niki Bapak kan teng Ambarawa nggih. Nggih, terus mara sepah teng Gunung Pati. Oh, sak jalur niku Mas. Nggih, sewulan pisan napa-napa sowane mriku. Oh, nggih sowan gitu. Nggih nek sowan ya nggawa-nggawa ngoten. Lho nek wis dinikahke lagi nggawa-nggawa gitu ya. Nggih, tur ora kena dibedakake Mas, nggih. Wong tua kalih mertua sakniki statusnya sama, enggak boleh dibedakan. Wah, iki nek arek nanggon Pak Jumirin Ungaran ngusung digawa ingkung 5. Mangke nek teng Gunung Pati ingkung 1 tok niku jenengan bedakake. Mboten kena Mas, kudu padha, nggih. Ora kudu persis, tapi budaya diusahakan niku hampir sama. Ngoten. Nek ting Pak Jumirin beto kongguan, ting mriko nggih kongguan. Ngoten lho. Ya beda-beda sithik mboten napa-napa, mboten kudu persis, tapi aja nganti jeglek. Ngertos jeglek, Mas? Jeglek mboten. Bedane kadoan. Nek tanggon wong tuane dhewe jenengan ting Pak Jumirin oleh lomo ora karu-karuan, nang mertua cethile ra karu-karuan. Nah niki makin jeglek. Lah tiyang niku tenggen mertua kali wong tua hukume pun padha. Niku jenengan kudu syukur ora ngopeni Mbak Badra nemu wis gedhe. Gitu, niku jenengan syukuri. Mila niki napa mawon golek ridho. Jenengan sakniki pun rampung, aja mbebani wong tua meneh, aja mbebani pikiran, aja mbebani kewajiban, aja mbebani napa mawon. Sing paling penting nyuwun donga, nyuwun ridhone wong tua. Niku insyaallah uripe gampil. Nggih, uripe gampil. Niki kula lakoni iki ambak niku mboten njutru, ngapusi jenengan saged tanglet maratuwa kula. Tanglet wong tua kula mboten nate nyuwun. Dene diparingi diteri tak trima. Tapi kula mboten nate nyuwun. Kula anggo utang tenggen Pak Mul daripada utang teng maratuwa nggih Pak Mul. Oh nggih. Sebab nek utang teng Pak Mul kula mikir mbayar, nek utang teng maratuwa. Nggih. Kula blas. Kula malah nek ajeng utang tenggen mara sepuh niku pas kula bangun omah niku malah wedi, khawatir malah ibu niku berpikir terus ngedrop ngoten lho. Wah, anakku mantuku bangun omah kok jebule duwite entek. Wah niku malah mikir. Mila ibu kula nuweni omah kula dibangun kok nang duwite ijeh kathah ngono. Tenggen Pak Mul maksudnya.
Kathah tinggal rekeningnya Pak Mul, ngoten lho. Nggih, duwite jeh akeh nang tase alhamdulillah pun didongake ngoten. Mangke slamet dumugi akhir. Tenan, nggih slamet dumugi akhir. Nggih mboten ngerti jende utang mboten kalih Pak Mul. Sing penting slamet tekan akhir dadi iso dinggoni. Dadi niki masyaallah bute dongane wong tuwa, ridhone wong tuwa niku penting kagem rumah tangga. Nggih, niki kudu diugemi tenan ben jenengan iso dadi wong sing mulya donya, mulya akhirat. Mekaten kang saged kawula aturaken sedaya lepat saestu nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, doa. Niki mboten Pak Hanik mawon sing sepuh Pak Hanik. Hah? Sing sepuh. Niki donga niki. Nggih, monggo donga sesarengan nggih. Monggo donga sesarengan khususnya kagem Mas Habi dan Mbak Badra Kumala nggih. Khususipun kagem keluarga kula panjenengan sami mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah penuh dengan keberkahan dan kemaslahatan, dianugerahi putra ingkang sholih sholihah, dianugerahi rizki ingkang barokah, dianugerahi rizki ingkang barokah, dianugerahi rumah tangga ingkang senantiasa pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tubalighuna biha indaka aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama allafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama allafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa alif bainahuma kama allafta baina Ali ibn Abi Thalib wa Fatimah az-Zahra. Allahumma barik lahuma wa barik fi hayatihima wa barik fi auladihima wa barik fi arzakihima wa barik fi ahwalihima wa barik fi ma hawalaihima. Allahumma ij'al hayatahuma hayatas sa'adah, hayatar raha, hayatar rafahiyah. Allahumma ij'alna wa auladana wa banatina wa ahfadana wa dhurriyyatina wa jiranana wa tulabana wa jama'atina min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Quran wa la taj'alna wa iyyahu min ahlil kufri wal fusuqi wal isyan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten sedaya lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.